Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah wa iyyakum minal faizin aminin. Bi rahmatillahil azizil hamim. Amin. Amma ba'd. Sanipun para rawuh sedaya, alhamdulillah mboten kita ngriwis-riwis grimis sedaya taksih sami istiqomah genipun netepi watifah nderek majelis mubarakah insyaallah selawat ala nabi wonten ing kiri. Nek penetang-etang ingkang wonten mriki kaliyan ingkang wonten Jawi ini ganjarane kadosipun ageng sing teng Jawi. Innallaha wa ma kana Allahu liyudhi'a ajra amala amilin. Allah boten badhe niat-niaken setiap nilai kesaenanipun tiyang. Api endi ning kene lungguh kursi ngadep mik karo sing ning jaba kudanan payungan. Niki nek dinilai larang sing payungan ning jaba. Kok umpama wong semene sesuk mlebu swarga sing do payungan kudanan iki sing luwih dhisik. Kedah niku. Bebasan barang kenten ning tengri. Mila para rawuh nalika semanten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten sahabat ingkang matur naminipun Ibnu Ummi Maktum. Kelares sahabat menika wuta matur dhateng Kanjeng Nabi bilih keranten tebihipun griya saking masjid menawi wonten dawan cindalu mboten wonten ingkang saged tumut nderekaken nate ingkang nuntun. Mila Ibnu Ummi Maktum matur dhateng Kanjeng Rasul nyuwun idin supados dipun parengaken pindah griya pun pindah manggen wonten sak caketipun masjid supados anggenipun manggen mlampah jamaah mboten ketepian. Rasulullah ndika aja wis ben ngono wae. Ternyata nilai rekasan ibadah niku eman-eman nek dikurangi. Kula niku dengan duwe pikiran ajeng kula gaweke payung semu ombo kesane nek udan ora kudanan menjuk ngurangi ganjaran. Pembindune orang di duit. Mila kanthi ridho yang penggalih jo renaning manah pun tapi wontenipun kanthi sekeca ndadosaken saya tambahipun ganjaran sang Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Mila ngantos kanjeng Nabi dawuh sholatul jamaah, sembahyang jamaah maksudnya ning masjid niku mungkuli sembahyang dhewek ning omah. Wonten ingkang hadis ingkang ngendikaken bikham satin wa isrin darajah kacek selawi. Wonten malih bisatin wa isrin 17. Karena menapa? Ponetang lampahipun saking griya dumugi masjid menika saben sak jangkah hasanat. Sementara setunggal hasanah, setunggal kesaenan pun dikelaken ngantos pinten-pinten dikelaken. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliyah. Sing sapa nglakoni kebagusan iku ditikelake ganjarane ngantek 10 dikelan. Kok umpama ngerti ganjarane wong kudanan selawatan
Kira-kira ndungane ya Allah Gusti kula mugi-mugi nek selamatan malih paring Allah kejawahan malih Allahumma. Biasanya beda umpama tanpa ngono mangsa angin wis wedi dhisik karo anginan akhire ora mangkat umpama mangkat ya malah anginan temenan wong ini ora diopo-opo malah ora kena ngopo-opo contohnya kaya wong edan kaya ora ono wong edan kuwi gendruwo ora ono kaya gendruwo dhewe ini malah ora apa-apa gendruwo ora doyan apa wedi lombo ten niku kula wong edan belasan nang dadane mboten kena ulun ana wong awake dhewe niku kok ya kalah temen imane karo wong edan dipasung 10 tahun digoke kotak sak meter nganti 10 tahun isih waras aku gagahi kaya ngene anginen udaran kok mangsane kaya modern kok sithik temen imane Masya Allah wong edan niku lho sangka kandele iman mlaku ning ratan niku mbito ora ning pinggir ning tengah sing wedi ora sedeke malah montore sing wedi wah kono wong edan alhamdulillah mulane wong niku wedi kali Gusti Allah habahu kullu syai khaufa ali kullu syai wong sing wedi karo Gusti Allah sembarang wedi karo dhek nek edan kok piye lah iki bedane ora jamaah sedaya ingkang nuwun kadang kawesipun kula jenengan sing rumangsa ngalim sing rumangsa dhuwur dadi guru dadi kiai dadi pimpinan umat niki nek dibanding karo wong sing ora kanggo gawene sik kalang kula Kanjeng Nabi dawuh akeh wong sing rupane dawul-dawul klambine rowak-rawak langit ningersane Allah cedak kamin baik qarib wa kamin qarib baik sementara wong sing rumangsa alim wong sing iso mulang Quran mulang hadis mulang kitab di pondok pesantren rumangsane cedhek karo Gusti Allah wa haqiqatuhu ba'idun minallah mergo napa ngedir-ngedirke ngilmune, ngedirke nasabe, ngedirke kedudukane. Gusti Allah mboten seneng nyawang wong sing kemaki kaya ngene. Mending nyawang bajingan ning gelem tobat rumangsa luput. Nggih saestu. Ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kabaira fil kufrani kalamami maulaya sallallahu bangsa cilik ati senajan paribasan wis akeh lemung lakoni dosa kanthi umpama ditumpuk ngono mungkuli dhuwuring gunung. Muga awakmu temenan ning rasa ngrumangsa dosa lan luput pendepel glosor ning ngersane Gusti Allah nyuwun pangapura. Sak pira dosamu paribasan kaya dinumpuk ing segara nek dicemplungno nang pangapurane Gusti Allah. Bar ora dadi apa. Mending iki wong sing salah gelem tobat timbangane wong sing ora rumangsa salah kemati. Rumangsa swarga dhewe rumangsane kaya wis kontrak ambek sapa? Kanjeng Nabi mohon dawuh kali Sayyidatina Fatimah Zahra putrinipun. Aku ora bisa nyukupi awakmu setitik bae. Mula apa kudu kowe kandhang dhewe. Kowe kudu golek dhewe.
Kula nate setunggal wekdal matur kali guru kula. Nggih Pak Gedhe kula panjenenganipun Mbah Ki Abdul Hamid Kajuran Magelang. Mbah Ki Abdul Hamid Kajuran Magelang pernah Pak Gedhe kalian kula awit rumiyin Mbah Jago, Mbah Sotikna kagungan putra Mbah Kowaid kalian Mbah Ki Irsad. Mbah Ki Irsad nurunaken dumugi Mbah Hadi Girikusuma, Mbah Hadi dumugi kula. Mbah Kowaid nurunaken dumugi Mbah Hamid Kajuran Magelang. Mbah Hamid kula matur kalian Mbah Hamid ngaten, Mbah napa Gus? Misuwun kula pindah ngaturaken bumi perpatan nyuwun pangapunten. Inggih nyuwun pangestu mugi-mugi anggen kula gesang paringana berkah. Gus, nek soal donga tak dongake, ning ngerti wae. Nek berkah iku nggone nang laku. Jadi kowe kudu duwe laku sing bisa ngantek narik maring berkahin pengiran. Injil Mbah yun pangestu mugi-mugi paringana dia kuat Gus. Uga sing penting temen walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sing temenan temen atine temenan le arep golek Gusti Allah. Ora nyuwun apa-apa ning mung arep ngesok-ngesokke awak, ngesorke awak nang ngersaning Gusti Allah. Gusti Allah mesti paling pitutur metu di dalane. Dene ana wong rumbasa ngalim ning atine urung bisa tekan maring ngersaning Gusti Allah. Dan gak atine durung ana sifat sing dikersake nang Gusti Allah. Ini menika judul temenane sing durung ana. Kata tiyang ingkang gadah ngamal kata entek ning donya, mergo apa mung arep golek uwah ning donya. Kadang-kadang nek dirungokke suarane niku kaya suarane malaikat. Kalau nek dimuwah ning atine ono setan belis laknat niku. Kata wonten tiyang kathah sing maos tasbih maos selawat ning ganjarane niku ngitung maring atine. Sing setunggal maos Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kono yo maca ngono, kono yo maca ngono. Ganjarane sepiro? Delok atine sepiro. Apa le maca subhanallah tasbih temenan maring Gusti Allah apa? Le tahmid maring Gusti Allah temenan apa ora le ngalem maring Gusti Allah? Sementara atine sing gersah-gersulo. Urung durasa trimo lan rumangsa payah uripe dikane ngono. Apa jenengane mirang-mirang iki nek koyo ngene iki mila rumiyin Mbah Hamid Kajuran tindak mriki. Rawuh. Dalam matur Mbah napa ngersakaken badhe ziarah. Ora Gus. Awit Mbah Hamid rumiyin alitanipun swita kaliyan Mbah Buyut Mbah Hadi mriki kalih taun. Ora Gus, aku kok isin rasane. Aku biyen cilik ninggalke ngiri ngantek saiki tuwa meh mati kok rasaku kok urung tambah ngamali. Aku kok isin karo guruku. Niki. Masya Allah. Ndak yo ono ta wong sing kaya ngene saiki iki. Nah produk anyar iki tahun 2013 wis gantung rawon iki. Warnane petet-petet kulo yuyu kok. Para saudara-saudara sekalian, di dalam Al-Quran disebutkan wa ahsin kama ahsanallahu ilaika wa la tabghil fasada fil ard innallaha la yuhibbul fasad innallaha la yuhibbul mufsidin. Kita harus berbuat ihsan terhadap Allah seperti juga Allah telah berbuat ihsan terhadap kita. Guayane ngono. Rasakan yang cangkem.
Ing akhirat niku benci ngonten kiai ini mlebu neraka. Ngandel ora sapa. Nabi niku nggih kula ngeten iki. Sapa kok kiai mlebu neraka kuwi? Piyambake niku wedele niki modal-modal dibengake mubeng kiter kaya sapi sing gawe giling gantung niku. Dirubung karo wong ahli sing neraka niku, wong neraka niku do gumun. Wong anake dhewe rekoso ya jek ana sing luwih rekoso. Lho. Kaya nek sampean kok Pak Kiai to. Nek sampean kok kados ngeten rekasane niku ten pripun critane niki? Ngerti yo, aku biyen ning dunya kuwi tukang amar makruf, ning aku ora tau nglakoni. Aku ngongkon tok, aku nyantem tok, ning aku ora tau nglakoni. Aku yo nahi mungkar, elek-elek karo wong-wong aja nglakoni kemungkaran. Ning aku nek ora ana wong kae, yo aku nglakoni dhewek. Akhire koyo ngene iki. Ternyata kiai kok harus neraka. Wono ning swarga niku bajingan karo begengge ngandel ora sapa kuwi. Ya bajingan sing wis tobat, begengge sing wis tobat diterima mbek Gusti Allah akhirnya mlebu swarga. Rumiyin niku wonten setunggalipun tiyang estri nem-neman kerja ten diskotik, kertas diskotik, kertas, mboten, ya podo, ngaku ora tau ora, ora jangan sampai aku ah. Kerjane tenggen maksiat ngeten niku, pinanggi kali setunggalipun piantun agung, lajeng piyambakipun pamitan kalian piantun kono wau, pun kula tak wangsul mawon. Ning aja saiki yo kumpulno dhuwit sik, engko nek wis akeh kowe bali, njok kowe usaha apa ning omah kono. Sebab nek kowe bali saiki, engko tekan omah kowe gak duwe dhuwit yo bali mrene meneh. Ngoten. Ya wis saiki wektu 2 tahun. Sampun kalian ngumpulkeun ato lajeng wangsul buka usaha teng gereja. Lajeng piyambakipun pun rawuh kaliyan piantun kala wau. Kowe iki sik bocah upamane mondok sik pantes kowe mondok wae. Napa kula saged ya mulane ora iso kuwi mondok, nek pinter ya ora usah mondok, kowe gawe pondok. Inggih nderek pun. Di pondoke teng Gresik. Ngapalno Quran, lagi hafal Quran. Lho akhirnya niku duwe santri kathah 300-an niku santri di Begenggek niki asline. Niki lak jus swarga ten niki nek mati husnul khotimah. Lha nek kiai sing kaya wau neraka. Kula ora ana sing kudu dibanggake ning dunya iki. Sampeyan tak ngerti nek ora paham. Apa arep banggake dunya seneng ning dunya apane sing mbok seneng? Dunia itu wis dirumati kalau zaman Pak Karno kan dadi presiden digunggung wong sak negara, tapi akhirnya piye? Kata ingkang mitnah, kata ingkang dasio nganggep awon akhirnya sedanipun menentahan. Diteruske kali Pak Harto gawe negara piye bisa makmur Joro-yoro gemani Palo Pasir mungkin Bondo Bandung Mas Picis Rojo Brono dianake repelitar rencana pembangunan 5 tahun ngantek pirang-pirang puluh tahun kepingin negara bisa genah tapi nyatane piye Pak Harto lengser dilengser ke karo dunya ndak situ. Terus karo sapa Gus Dur kepiye bisa negara iso genah ya jeri fiha ahkamullah tapi ternyata seperti dulu ngantek 2 tahun wis hidupno karo dunia kaya ngene jar mbok boti apa nih dunia mekara karo wong apik dunia wis tau mekara karo wong sing mulya
ya ora usah dirasake. Gawe nang dalan mlaku anggonmu bisa tumekon nang ngersaning Gusti Allah. Mbah kepiye dalane, tapi tak kandhani. Dalane ati nuju nang Gusti Allah kuwi ora ketinak kaya jalan tol. Dalane iku becek, dalane iku pringsak, lonjor, lunyu, grimis, bengi sisan. Iki dalane. Panjenenganipun Sayyidina Husain radhiyallahu anhu, panjenenganipun Sayyidina Hasan nek kepengin saged dados tiyang ingkang luhur derajate teng ngarsanipun Allah. Dalane kepiye? Wani berjuang ngantek titipun tigas jangganipun dados korban wonten ing Karbala. Kanjeng Nabi ngembang dawuh dalam Gusti Allah, dinyek wong sak kampung, dinyek wong sak negara. Ngalor ngidul ngetan kulon dibetah-betahake. Mula aja ngira nek dalaning swarga ku amba kaya lapangan. Semoga kuwi dalaning neraka tak kandhani. Mula kok kanthi umpama awake dhewe iki nglakon ibadah rumangsa sregep seneng ngono malah do nguwatiri. Bisa-bisa iki dituntun karo setan. Iki temenan. Mumpung isi ketemu ki. Mila para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya. Aja susah nampani cobaning Gusti Allah. Gusti Allah paling coba ora kok ngersakake supaya awake dhewe dadi luput ora. Ning supaya kuat. Tahan. Mila iki kabeh ngono saka gedene rasa welasing pengiran maring kawulane. Mung yo kuwi wong saiki sing wong tuane wis do ora ana nang kono. Iki do nyawang maring anak-anakane dhewe sing ijek urip nang alam donya. Kaya dene wong ngeterno anake nggih sekolah TK ngenteni ning jaba. Nek kira umpamane gurune ngomong, gurune ngendika dawuh karo murid TK, senajan jawabane anake salah, wong tuwa sing nang jaba ora duwe hak melu ngelekke, apa maneh ngantek nggarapke persoalane. Soale pertanyaane. Semono awake dhewe wong tuane wis awake dhewe nang kono, senajan weruh awake dhewe entuk coba nang Gusti Allah, ning ora duwe hak meneh ngelekke lan melu nggarapke persoalane awake dhewe. Mula yo kabeh sepira bote repote urip iki kudu disangga dhewe, kudu dirampungke dhewe. Apa ya abot-abot iso ora? Mesti iso uger untuk pitulunging Gusti. Mula curani karo Gusti Allah. Gusti Allah sing wis ngrekake kabeh. Kepiye Nabiullah Yusuf alaihi salam. Nalikane jaman semono Gusti Allah ngersakake Nabi Yusuf dadi wong mulya, dadi wong sing bagus sak donya, dadi wong sing dikersake Gusti Allah dadi ros, dadi nabi. Ora kaya sedulur-sedulure sing pirang-pirang. Kabeh ora ana kemeren akhire bocah niki sing nom-noman digawe rekoso karo Gusti Allah. Mulai dipaeka karo sedulure dicemplungno sumur, ana sing arep mateni, ana sing mesake, cemplungno sumur ditemu karo wong ndalan akhir didol ning pasar ngantek dituku karo ratu Mesir. Ing akhir dadi raja ning Mesir. Sambune dados raja teng Mesir, sedulure tekan kono ya ora tau males, ya ora tau rumangsa dendam. Mergo rumangsane ya dulure kuwi biyen sing dadi dalane aku dadi entuk kenugrahan sing gedhe iki. Mula wis rekoso kaya ngopo.
Anggap niku minangka bayaran ning Gusti Allah paring panugrahan mengko mergo kepenak iku gone mengko. Sing kemenak kawitan, engko rekasane mesti mengko. Kaya wong sunat pira kepenake mengko to dhewe. Diliri ana panang ulah sunat tambah. Padahal mbah ini mikir, nek umpama iso harus sunat terus. Mula aja gersah nek ana masalah. Mungkin sing penting awake dhewe aja salah karo Gusti Allah. Mila nalikane setunggal wektu Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu ana lembara ning tengah ora-ora ning Irak mriko karo ning alas ning Indonesia niku kepenak gone adem kok. Akeh wit-witan gedhe nek perlu ana peleme ya nyolongi ngono. Ning Irak niku ana watu karo gunung ndak niku lembara 20 tahun. Ora sithik lho. Kowe ngono lembara ning Inggris wis bingung. Ora no cekekan lho iki. Mboten nate panggih tiyang itu, mboten nate panggih tiyang. Lek kepanggih tiyang ya bubar no batal. Mesti pamir ana wong ziarah ning Wali Songo. Ngene. Nuwun sewu Pak Yai. Kula tepi saking Dermayu. Sowan mriki nyuwun pangestu napa. Kula badhe ziarah Wali Songo. Melampah pamer dapur. Wong angkot digelar bis murah numpak sepur yo wis iso mana gandeng saiki wis aku reka-reka mlaku neoke sikil goblok kowe amen nek pancen lembara aja pedhok wong aja ono wong sing iso metuki kuwi temenan kuwi engko iso tekan ngene Gusti Allah nu pamit barang wis diniati ngono mbak wis ora saken peting sing wah iya to. Kula badhe ziarah ten Madura anu ingene Mbah Samsudin Batambar ning lampau rumah samune koyo gedhi gandarane ora lah. Wong mbok yo sing lumrah. Boleh kondo ngono nek pancen umpamane temenan ngono ora usah kondo wong. Nek kondo ki wis ono pameri yo. Mila para rawuh jamaah. Aku cerita apa nganti lalian. Apa ngomong? Kowe yo lali. Ngomong apa? Syekh Abdul Qadir Jilani mbon kinten-kinten setunggal wekdal niku. Pinten-pinten dinten boten dahar boten ngunjuk. Delalah niku kok wonten tiyang ingkang betake ngaturi ujukan, ngaturi dahar. Wis pirang-pirang dino. Dosa pun ating Cipuluk niku delalah niku wonten gampangane nggih, gampangane wonten dluwang niku tiba jo ana tulisane innama ju'ilatis syahawatu lidhu'afai ibadi liyasta'inu biha 'ala ta'at wa ammal adhiya'u fama lahumus syahawat. Intine ingsun nitahake syahwat kepinginan niku lak tak kanggo nulung ben leren atine temerat wong kawula-kawulaku sing pancen ijek lemah isih ringkih. Nek wong sing rusak aku ora gawe syahwat maring dheweke. Yo nek ono anak TK, esok-esok gak gelem tangi, lek ndang semangat sekolah, terus wong tuane ngomong piye? Sekolah kok tak samone sing akeh kok tuku es ning kono. Makan. Iki mergo bocah ringkih. Nek wis ngerti butuhe sekolah, apike ilmu, ora usah dikongkon, ora usah digawe es, mangkat senajan ora sangu. Nggih menen. Akhire Abdul Qadir Jilani langsung ditilang. Lajeng salat, fasa fataraka wa akhadul mintil ban salaf
Mboten siasah. Nek umpama kowe ngono iki. Wis poso beli ngono wae. Dewe alhamdulillah aku ki poso jane. Ya pulumu arep pamer entek ngamal koyo ngono. Alladzina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Ya Allah, kula niki nek pun kula petani setunggal-setunggal ngeten iki. Kok kayane mboten kayane pun kula kok yakin niku kula mboten gadah ngamal sing kira-kira saged damel ondo munggah swarga. Nunggu lho niku mung arep-arep sampeyan mau panjenengan sedaya jamaah niku. Gue nek sampeyan ning swarga aku ditibani ra sithik-sithik awen. Allahumma ketua ngomah mangkat ngaji mara nang kiri tekan gone ra ono sing aweh kursi linjang lemprak lemean koran teles kabeh terus empon niku sejaran tok niki nek ditumpuk niku mula dunya niku pancen ruwet apa digawe nganti besok rasa dipikir gimana ini dunia kok gimana apa enggak kenal sama kamu dunia biyen niku wonten wong niku rupane wedok welik tuwi tunggu-tunggu ditakoni kali dicuri mundur dibesokan Kanjeng Nabi sapa kuwi jawabe ana ad-dunya dunya iki bentuke wong wedok tuwi weli uwisan dadi rasa mbok perkara wis dunya kaya ngono mula nek wis domono apa-apa wis rasa kakean bingung moro ae ning majelis selawat tilawatan ben reneng sisan kanggo nglerenke ati anggone ngrasake perkara ben mengko mulih wis ndang wektune entuk kanugrahan alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammadin syafi'ina wa alihi wa sahbihi abadal abidina. Apa mana urip ning jaman akhir ngeten niki wae ndar-ndarno suge dadak niku pirang-pirang ning TV mau keloro. Wah nek wong wedok rupane ayu dol gedhok lho kok mlebu TV saiki mergo gara-gara kowe sepele ta kuwi. Sing nglamar PNS urung ketompo sing nyoro nganti atusan juta malah kena KPK. Lho semenjak dol gedhok hasil mlebu TV karo rapi amat yo. Wah aku jen bededek kalau TV awet esok nganti metur kok isine kok Rapi Ahmad terus ambil sepisan Mbah Munib pun waktu jinjang tenan TV isine maksiat kaya ngono marake jagate donongsor kaya Banjarnegara ngundang Mbah Munib rampung urusan apa kuwi. Astagfirullahaladzim. Wong dunya ki slamet tembek selawat jejeke karo ayat kursi. Sing akeh wiridane ayat kursi, sing akeh selawate. Allahumma sholli ala Muhammadin syafi'ina
ke omahe sing gedhe makrong-makrong tingkat 3 tingkat 2 duitnya tumbuhan sepatune sak lemari sak lemari sandangane sak. Ya Allah, wong ning Indonesia iki mayoritas melarat, kok diiming-imingi kaya ngene iki karepe do piye? Tetekno kowe. Ambek didumke ngono tanggane siji-siji. Ora usah dipamer kaya ngono. Kaya Nazarudin kae, Nazar apa Nazarudin kuwi. Sing entuk bojone mbok mudali pahwi yo. Lah sugih kaya ngono wong ngantenan ngantek 5 miliar apa edan kuwi. Kuwi gawe ngawinke wong sak kampung kuwi lho Turah. Kok dimplok dhewe kaya ngono apa rumah saya tanggane do sugih apa piye. Nek wis diparingi penak kaya ngono ilingo karo sing ora penak. Aja malah anjek-anjek kaya ngono. Rumah saya ning isor Ketek Jakarta. Jakarta niku memang indah, gedungnya megah, tapi wong melarat wong rekoso pirang-pirang ning kono. Estu ora usah bingung. Ora udah mas tuh yang minum. Sing penting kepiye nata atine awake dhewe nantani urip iki sak urip-uripe uga diparingi. Sing penting maneh aja nganti golek seneng ning dunya. Tak kandhani ning dunya ki ora nggone seneng. Dadi nek kowe golek seneng ning dunya ya padha karo golek perkara sing gak ono. Ning dunya iki nggone kerja. Nyambut gawe khidmah karo Gusti Allah. Engko nek ketompo, esuk nek wis bar mati urip meneh. Njuk manggon ning swarga kumpul karo Kanjeng Nabi. Contoh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kados ninggal medal panci benter nika pun aturi unjukan. Apa iki kok atis? Anune es. Wah, ora. Aku nek ngombe seger kok rasane kok ora kepenak. Gusti Allah wis dawuh, "Wala tus'alunna yauma idzin 'anil na'im." Engko ndak aku kudu bertanggung jawab kepenak. Unjuk seger niku kaya mula kesepuhan zaman semanten Wali Songo radhiyallahu anhum niku sugeng mboten nate mulai kepenak sekejot tendoyo ning perlu nek arep milatno umat ben aja ngalek nyemplung neraka kabeh bisu nang swarga. Allahumma ning yo aja kaya wong saiki sing do tiru-tiru kaya ngono rumangsane dai rumangsane dakwah ning carane salah. Dadi awake dhewe iki ibarate mung kaya dene dokter atau mantri suntik. Isane mung nyuntik aweh obat ning gak iso gawe mati. Mulane umpamane ana wong wis ngandani genah, wis ngomong sing apik kok isih gak gelem eling, ya wis lakum dinukum wali. Aja kaya wong saiki, kowe kudu manut ora kene tak kepruki. Iki ra padha karo dokter. Kowe iki tak tambani kok ora mari-mari tak idak ben mati. Malah ra karuan kok kuwi jenenge. Kowe iki tak tambani ngantek obat saember kok ora mari-mari. Wejinan iki tak pentungi sisane lho. Iki jenenge yo dokter edan nek ngono. Ning yo aja jelek-jelek. Anggane niku kiri. Parane. Kirekmu kok apik iki. Nah, aku lihat itu kurang juta ya kan. Ini bahasa spesial tak sabar kok ya orang bagus tuh asuhi. Melet-melet kaya ngono kok. Ndak ra meleti sing duwe nek ngono kuwi. Apa yo? Ana iku yo. Sini wae. Aku kok krungu to ulangane wong pinter-pinter kae. Nek enek asuhi malaikat gak gelem mlebu.
malaikat rahmat, malaikat sing rezeki dulu. Wah, aku ora penting malaikat kuwi aku sugih betul. Nanti aku tuku asu kuwi mergo sugih, goblok kowe. Ya jelek kok yang ngene ora apa-apa, sesuk parani meneh. Kowe kok ngedir-ngedir ke limo sugih, maksamu mbok gowo modal to. Gajal kowe duwe asu, kowe kowe sugih di mobil, di motor, mamus gede, bojomu ayu. Kowe nek mati ndak ono sing ngeterke kowe. Asuku lho gelem. Menak bojomu. Bojomu ora setia mbek kowe ora? Yo, hidup semati, cinta sekondong sekodok. Kalau jajan mau menempel mati ndak gelem ngancani ning jero kok. Ora gelem. Lah iya wis ora mbok pikir. Debal. Paling ngene kowe modal iki rapi meneh. Ora sak kakean. Anjir piye nek? Yo ora piye ora. Nek coraku mesti minggu wedhus. Malah iso ndok dadi duwe. Dari orang nanya ini jagat dong kira itu bengak-bengak terus kok ada wong liwat bengak ana bengak mana ya? Pada elungo kira itu enggak, akhirnya ketemu harus pecah nom-nom di sate mulai mencak-mencak belajar buta kono di sekolah barang kono bentuk kira itu di sate narani nopong umpri wan wes rasa udah buat ya tuh kebelah orang kan kue ini kok api menbe aku nih. Aku iso ngelek kaya ngene iki sebelum mrene yo ora. Ya ketarane ate iki nek gelem sebut karo ngene wong elek ngene iki. Wis. Aku dituntut yo. Nuntun piye yang gue roh. Ora maksudku iki nek kowe mbok ngaji apa aku mbok dijak lho ono motor ku bareng mbak aku. Oh ya. Ya bisa malam gimana gitu ya. Tekan kiri begini, panggil keluar tengisar telam. Assalamualaikum Mbak ya ini. Waalaikumsalam. Penjelan kunti. Kulo niki, kadang harus mungkin. Ya Allah. Waktu kan ya Allah kan. Aku ngelak koyok ini Pak Yai tak salaman kok isik gelem. Kandane wadul kali kulo. Yo gelem wong aku ngerti nek dhek elek. Akhirnya sedikit ngaji. Berkaya wong niki sing telaten. Niki jenenge dakwah. Mboten kok. Wah, sudah melu ngaji. Tak sangka Tuhan namanya. Orang-orang jamaah sedaya yang mulia. Mugi-mugi mawon yang taku Allah nyawang kulon jenengan iki, mirsani kulon jenengan iki paring welas. Njur kulon jenengan diparingi selamat. Selamat ning dunya, selamat ning kuburan, selamat ning akhirat. Allahumma yo nek soal donga ta nggih tetep donga. Ngaran Gusti Allah nggih pun maringi wekdal. Tanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya wa yunadi hal min mustaghfirin hal min ta'ib hal min talibi hajatin fa'ulilahul matalib.
Gusti Allah nek dalu niku mandhat teng langit donya. Ngadang nek menawa ana kawula sing ngaturke penyuwunan apa iku nglakon rumangsa dosa nyuwun tobat, apa iku duwe butuh perkara nyuwun slamet. Allahumma jadi Allah niku komplit ning rumati. Gusti Allah nggonke wong niku gawe niku pun disangoni werna-werna mangane, keselamatane niku mung dicukupi. Kaya kebo, wedene kaya ngono, ulune arang-arang. Ayo mestinya duwe mungsuh, ambuh macan ora dikai sungu. Ngono apa-apa sundang ngono. Kucing ora disungu. Ning duwe sikap sing kepenak cek kuwi ambek wong. Ngono nggih, aman nek malah nek turu melu ning kasurin darani. Mangane melu darani. Ora ngutake. Ning wong nyeneng cek glibat-glibat. Apa meneh ular ringkeh kesenggol sithik blenyek. Tapi dikei wulu sing ana upase. Ana wong kesenggol ora wani karo barang semono cilike. Mergo panjenengan keamanan dijaga karo Gusti. Mangane ngoten. Dadi Gusti Allah nggonke menungso ning negara Indonesia ku ya wis cukup nek umumane digawe mangan wong Indonesia mestine ngono. Dene kok ana sing isik gol ginol, ana sing mlarat kaliren ngantek mati, isik ana wong sugih emprak-emprak ora ngerti. Ayo pancen iki kaya ngene kuwi sing durung bener le mimpin negara sing kudu ngurmati karo rakyate. Sing dipikir wong sugih terus nggih mboten. Gaweke jalan tol gaweke sapa? Gaweke wong sugih wong sing mriku niku itu kudu rudo papa. Kula nate biyen niku isih umur piro kae? Tahun 8 dosa kalih napa 8 dosa 3. Anyar-anyaren jalan tol niku sing jati ngalih dibingan niku. Kula kalih sederek kula misanan Kiai Fakih niku. Ajeng Tengaran niku. Dugi mriku kan apa? Melu anu jalan tol ki apa? Jualan sing lurus tanpa hambatan. Oh makluk iki. Nah, khusus roda 4 ngoten. Aku tak jamin. Iki kok roda 4. Ora apa-apa tok mung roda 4 entuk nek roda loro. Lah kula yo meneh kok wong desa goblok kok. Tekan gerbang cumprit karo polisi tol niku. Prit. Nopo kae? Kamu ndak boleh lewat sini. Nengok lho kandhani kok. Iki nek wong sugih. Kowe kuwi mlakune ning galengan, Dul. Nah, kula terus mikir wis ngene wae. Iki terus piye? Terus apa piye? Apa kita Pak, kita boleh terus? Enggak boleh. Ya udah saya tak bilang enggak boleh. Pulang nggak boleh, terus nggak boleh, terus gimana ini? Akhirnya kan belasan dalan. Wah bener tenan iki. Wong ini goblok kaya ngene itu. Mulane nalikane kula mujahadah wonten pengawasan ten Semarang mujahadah kali Pak Tris Sutrisno Suhata dadi wali kota. Wali kota zaman sebenarnya ngetokno perda kon nggurak gepeng iki apa to? Gelandangan karo pengemis. Nglarang wong aweh nganggone wong njaluk-njaluk sing ning prapatan. Nah, kula ngomong karo Pak Terus, Pak, negara iki urung tau mikirke wong-wong kuwi kok disiyo-siyo. Mbok digaweke omah cilik-cilik ora ketang piye ngono. Ben iso manggon sing kepenak, gaweke lapangan kerja sing genah. Kena ngusir wong kae, tapi nek wis gawe lapangan kerja. Ora apa-apa. Njaluk ora ya sak wae sing aweh. Ana ora aweh ora apa-apa ora ngamuk timbangane ngerampok.
Sampeyan mikir ke wong sugih ya no ya ini tak ngono kuwi temenan wali kota. Jalan tol dibangun niku kanggo sapa wong sugih wong sing dimontor wong kae itu brono ora. Ayo ora apa aku. Kamu mana zaman saat ini di Jakarta sepeda motor gak oleh mubeng Tamrin itu gue nih wong sugih itu wong melarat koyok kulo sampean gue nih sepeda motor gak oleh itu ngeruwet-ngeruweti ngeraketi koyok ini lho dunia tak kok jembuk seneng iki priye wis mati wae yo sehingga lagi dunia ki mbok gawe semua api kok kaya ngomong kaya remuk biyen wis ana negara sing luwih apik timbangane saiki zaman Nabi Sulaiman alaihissalam istanane niku blotone emas tak kandhani saiki ndi Firaun 400 tahun kerajaane istanane megah ngantene ngendika nganti ngomong karo Nabi Musa aku tak ngerti kowe iso ora nyatat karo istanaku sing kaya ngene apike siapa Nabi Musa sakit mau apa api kok tapi sesuk nggih rusak nyatane iya wis kok dibangun meneh kaya apa api engko yo remuk meneh temenan tapi iki kula dhewe ya mikir aja ning dunya iki nek ranti duit yang bingung kula iso ngomong kaya ngene mergo akeh wong ngaweh kula kok jajal orang ngomong ngamen jenengan ora susah iya wis ngene entek iki padha wae dunane aku mbek kowe siris dulu kan api-apian nek kowe duwe tak wehi kowe duwe aku nek aku duwe ya tak wehi ngene dene padha ora duwene ya mulai membuat rasa orang nyalake sopo-sopo. Kayak misalnya tentang perapatan nono bong jaluk diwai ini sama nek kelasnya mboten napa-napa. Ini usah rate udah niku wong kok. Estu. Kula mon matur kali Pak Wali Kota Semarang Pak Endi. Pak Endi. Minta tolong Pak Endi. Kenapa Pak Kiai? Itu Satpol PP kalau menjaga ketertiban, menetapkan anak-anak nakal itu ya agak manusiawi dikit lah. Masa bocah-bocah sing ya dua-dua lawake enggak diburai tau. Wong tok mlaku ning sawah ngene cincin ngono ya jadi buru. Wong kae ora celeng kok, Pak. Wis ben direkake sing apik golek lapangan kerja ning aja diburu-buru sakno. Wong wedok kae ya bangsane wong wedok makne awake dhewe. Nek ngino wong wedok kae paribasane ngino karo makne awake dhewe. Ya dikandani sing api-api. Direkane dene ora gelem ya wis pancen wis urip kaya ngono. Kaya kok dawuh to kandhane aja nyemplung blumbang. Tangekno ning kasur kok ora nyemplung blumbang meneh pancen uripe ning kono kok. Nek kepriye sing penting kaya awake dhewe ora melu nyemplung kaya kodhe ngono lho. Kadang-kadang ada pengen undang pengamat politik, pengamat nopo mana sing tak jak bantahan mbek kula. Gregetan nek. ASP yang dari DPR ya ora, dadi apa-apa ya ora isaris kaya ngene iki. Ngomong nganti nduwak cangkeme suwek ya ora patek direwes. Saiki ndonga wae. Muga-muga diparingi selamat kabeh. Sing do urun kepenak diparingi nang kepenak. Sing do lakune sehat-sehat diparingi ana emut. Dongake begengek kae muga-muga urung mati wis paringi tobat. Ben mlebu swarga. Ben sesuk sampeyan iso ngrasake. Nah saiki pengen kowe ora iso ora entuk. Sapa sing pengen? Kurang mantep. Wah.
Tidak ning swarga ben besok saged seneng temen sareng-sareng Allahumma. Wong sing bajingan dijak ning swarga ben sesuk iso dadi tangga sing apik. Iki sing dirsake Gusti Allah ngeten iki. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Ajaan kae nang gone dalan sing bener kanthi tembung sing kepenak, laras lan dirasake ati lega. Insyaallah maringi selamat kabeh. Jasira iki lagu Jawa ora selawatan. Jasira boceng kok sing awal ing salah. Jasira banget nggonmu susah. Nah ini kayak lagi biasanya kan coba jasira banget nggonmu bunga piye wae dhewe mlarat tembunge diganti jasira banget nggonmu susah ning alam dunya malaikat juru bakti lire maring sira lire malaikat arep njabut gawe adem ati wis nduk wis gel wis nang wis pak wis bu wis awake dhewe ora usah banget nang Indonesia itu nyo anjen nggih semene Gusti Allah le paring ning awake dhewe ora saged duni paringi Gusti Allah mung awake dhewe le kudune yang sok glondong pengaruh-marem sing paribasane le netepi dawuh perintah burung disekelu ayo timbangannya ngurmati dunia ora tau kepenak, ora tau ketemu kepenaki. Ayo do ning langgar bareng jamaah. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Bantu kok. Ya Allah Gusti. Kula bojo kula, anak-anak kula. Kulo titip keteng panjenengan Gusti. Ya Allah, kulo sak keluarga nyuwun diparingono pitulung, pitedah. Kesanipun kulo saged manggih dhateng kaleresan Gusti. Ya Allah, kulo nyuwun mugi paribasan rezeki sekedhik nanung cekak. Sebelum pilih keparingan turah-turah, kulo sakit ziarah Mekah, ziarah Medina. Kulo kemutat ke atas anak rakyat kulo ikan boten gadah. Mbok pilih rezeki kulo dipun paringi jembar kathah. Kulo nyuwun ya Allah, paringana sakit sedekah. Kersanipun sederek kulo, kersanipun tangga kulo, kersanipun rencang kulo.
kesanipun tiang-tiang sing sami rekoso niku saged ngrasake bingah Gusti. Sonten wau niku kula setunggal wekdal lan kisah sinten mergi niku wonten tiyang sepuh sepuh sangat kita yuswanipun 80 yang diteken deling pring niku kali ndodok tangane nyadeng wong liwat sedo numpak motor sliwar sing mlaku kipit sing numpak mobil war-war ora ono sing mati. Masya Allah, negara jari koyok ngene wis makmur wis merdeka kok iki ana wong masyarakat koyok ngene iki presidene nggih ning ndi. Nek kira manusa ndeluki tak dudono iki lho rakyatmu isih koyok ngene. Aja mangan enak ning istana sadurunge rakyat kudu urip genah. Iku nek dadi pimpinan sing apik paribasane wong tuwa ora bisa mangan dhisik ning anak-anak uga wareg kok nek menawa turane garek wong tuane. Iku jenenge wong tuwa sing genah. Kula mandhap. Kula niku golek dhuwit ku ya bajingan kula niku. Dhuwit kula niku enten atusan enten ketan. Enten atusan, enten kali dasaran, enten sedosoran. Kula niku kok buka bodat kok ya golek sing pecah. Ora ana sing pecah to. Wong kok koyo ngene wong swarga kok mbok nyang. Dadi ngene kula niku kok mboten mundut sing kali 1.200. Kula getun sak mriki getun niku kula mangan taine. Sing kula pundhut niku kali dosa kali sedoso kula wehke. Sing kula wehke. Jawabe pripun? Matur nuwun nggih Nak. Mugi-mugi paringono lancar rezekine, waras awaki, panjang umure. Kula niku nangis. Ya Allah. Waras panjang umur, rezekine akeh kok mung dibayar 30.000. Kok murah temen. Masya Allah. Bar niku tiange kisah. Boten nyuwun malih. Kula niku delek-delek Masya Allah. Iya. Ana wong sing mung 30.000 nek ndongake wong andek kaya ngono bungae kaya entuk lintang tiba. Aku sing bentine entuk atusan ewu entuk 100 sak juta kok isih kaya ngene urip urung tau rumangsa kepenak. Meneh wong-wong kae sing bentino gelut golek donya golek duit nganti numpuk duite ning nggon ono kok isih urung rumangsa kepenak isih semoyo nek kon ibadah ken jur piye. Ya Allah kula nyuwun kesan berkah istiqomah panjang umur serta ibadah binarian husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in. Ya Allah panjenengan dan kasih kula niki lahir batin sarono merasaikan suci. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim
wis ketemu karo Gusti ini. Wong Kalimantan sing dapur pokoke pengajian iki iya sing rekam dilebokke ning Kalimantan. Mboten rekam iki neruske pengajian. Sing do transmigrasi wis entuk apa lewat tekan kono negara-negara kan kono. Kumpuli bungamu nalika ning omahmu dhewe biyen ning kene. Mboten sami. Yang tekan kono yo mlebu ning alas meneh ning kene omahe jejer alas ya min alas ila alas sami mawon. Mulut ugra wae dhewe iso dadani atine dhewe. Wis iso ketemu karo pangerane. Wah, ora ana sing iso mungkuli wong sing atine ketemu karo Gusti Allah ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Allahumma dunia tak terus ke tapi kok sudah mulat-mulat yang pengampun teningkan kata niki yo mumpung ketemu rak guyon gede-gede ngeten ya nek ono kaduk kirang dugo atur kula sarusiku atur kula nyuwun pangapunten nggih dumedi muga-muga ora ketang sak blebeting salak salugut kula kalih sak rasa binasa pira sastra panjenengan niki wonten berkah lan manfaatipun mbok menawa iso ngiring atine dhewe goleki swarga. Ing pangapunten akeh boten sah salaman dene salaman iku mbok salaman ngoten mawon boten sah ngek-ngek ngono malah berkah Allah berkah niku nggih sami mawon jenengan kan gadah berkah kula nggih gadah mbok menawa berkah wis monggo sami berkah muga-muga sedaya entuk berkah Gusti Allah. Kula mboten langkung sange panjenengan estu wallahi kula mboten kok langkung inggil timbangan panjenengan sami mawon kula wis jagake donga panjenengan kula wis dengar marep donga panjenengan mbok pilih panjenengan saken kula nggih mujiaken muga-muga sami nyo wilujeng donya akhirat Allahumma semanten yen pangapunten usono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.